Gusti ingkang maha welas. Duh Gusti ingkang maha asih. Mugi tansah paringa pangayoman dumateng jalma ingkang sawengi nindakaken upacara sesaji syukur. Sekar kedaton kanggo dadi bukti indung donga kanggo sarenengga katut marang lakuning irama kairing gedhe ketawang ibu pertiwi. Ugi dadya sarana hanuntun laksitaning adismene para pepasih Gusti sing digandhang usma mandhang sing jantuan wis lumaku sing janti wis dadi bukti luming sireng panci lumarating ponang sesaji tembeng aning kalih Bapak Wisnu Ibu karo Sita kaya kajubukan mungkir kencana kababaran samudra madu gandira Sukoman Wata Yasinala jroning raos asohane Sreni umraping ponang sesaji. Leng-lenging dina mangu-mangu Buang rimang lerleno tampukane sesaji sampun wong pinapanan asta dening Bapak Kades Bapak Kepala Desa kita Bapak Anton Sumawono Ibu Karosita adicara saklajengipun inggih menika pangestu kala dumateng Bapak Kesi wekdal kula sumanggaken monggo Bapak katuran pinarak dateng sasana ingkang sampun samapta. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyelani atur dumateng pangandikan sedaya ingkang sampun pinarak lenggah ing pirantos keluarga Sembara mriki. Kula sadherma dipun sambut tembung kula seklimah kalian sedaya keluarga Sembara kadamel nglairaken menapa ingkang dados niat kajatipun matur dumateng panjenengan sedaya. Ingkang sepuh kula ngaturaken sedaya kalepatan. Ingkang anem kula ngaturaken salam taklim kula. Pramila panjenengan sedaya dipun rawuhaken ing pirantos keluarga Sembara mriki. Panjenengan sedaya dipun suwuni tambahi pangestu anggenipun sedaya keluarga Sembara tansah nuwun rahayu wijing maring Allah. Mugi sedaya keluarga Sembara tansah ginanjarayu slamet sak rintene sak dalune ampun wonten cegalangan setunggal panapa tambah pangestu panjenengan sami katuran ingkang saaturan malih sedaya keluarga Sembara
ngabekti ibu bumi bapa kuwasa bapa Adam ibu Hawa bapa Rina ibu Dalu Adam Hawa pramila pun caos sing ngabekti mugi sedaya keluarga Sembara tansah cepakno sandang rezekine gampila anggenipun laras sandang kelawan pangan sak rintene sadalune ampun wonten cegalangan setunggal panapa tambah pangestu panjenengan sami katuran ingkang saaturan malih sedaya keluarga Sembara nyumurupi dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 Windu sekawan pas sak saranganipun kaleres palanggan dinten Minggu Pon tebih dipun rantos celak kangge lantaran wilujengan nggih menika amenget ambal warsa desa Sembara kaping 118 anggayuh ayem tentrem ampun wonten cegalangan setunggal penapa tambah pangestu panjenengan sami katuran ingkang saturan malih sedaya keluarga PG Sembara ngrakit asan ulu wetune bumi sarining saking toya menika kangge sedekah maring Allah kapindho Rasulullah mugi ginantosa rejeki ingkang linuwih kasuksesanan panjenengan sami di ketambahan pangestu panjenengan sami bepilih enten kekiranganipun anggenipun ngrakit asan insyaallah Gusti Allah piyambak ingkang badhe njangkepi saking kula aturi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula suwun amin panjenengan nggih kula sing ndonga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina wa awalina wal akhirina sojabatina Rasulullah ajmain. Duh Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi nyebut asma panjenengan kula makempal jat ing mriki panjenengan ngaturaken puji syukur panjenengan ingkang sampun paring rahmat seger waras slamet ayem tentrem murah rezeki dhumateng kula warga Sembara sedayanipun ngantos dinten sakmenika. Duh Gusti ingkang Maha Welas Asih kula sedaya keluarga Sembara ngaturaken sedaya kalepatan ugi kaluputan mugi tansah paring pangapura dhumateng kula sedayanipun. Duh Gusti ingkang Maha Wikan jenengan limpahi rahmat kula swarga Sembara sedayanipun rahmat tebel iman supados saged langlung sujud dhumateng panjenengan saged syukur dhumateng panjenengan saged langkung manembah dhumateng panjenengan jenengan limpahi rahmat manah ingkang sae supados saged ngabekti dhumateng para kanthi sae jenengan limpahi rahmat ilmu ingkang migunani dhumateng sedayanipun Torong sangka wetan putih warnane kedadeane dina legi nulak sengkalane sedaya keluarga Sembara keluarga Sembara karya ayem lan tentreme abang ngangka kidul nulak sengkalane keluarga Sembara dadane sedaya keluarga Sembara kanthi seger warasi murup sangka kulon kuning warnane kedadean pon nulak sengketane keluarga Sembara karya agem tentreme omot ngulup sangka lor kedadeane dina wagi nulak sengkalane sedaya keluarga Sembara kari seger warasi mencorong sangka tengah kedadeane cahya murcayane sedaya keluarga Sembara sedayane karya ayem tentrem ampun ten cegah alangan setunggal menapa nyawiji manunggaling kawula lan Gusti jumenenge pimpinan tansah disengkuyung dening sedaya keluarga Sembara dayane menika wau para rawuh ingkang saged kula aturaken mugi kajat ingkang sampun kelair dipun sembadani dening Allah
kajat ingkang tasih ing batin dikabulaken dening Allah. Slametan menika diamini para nabi-nabi sedaya, para rasul-rasul sedaya, para pendhita-pendhita sedaya, para guru-guru sedaya, para wali-wali sedaya, para leluhur-leluhur sedaya, ugi sanak sedulur sedayanipun. Akhir wassalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula aturaken gunging panuwun ingkang sampun asung pamuji saha anjurung pangestu lumadining adicara sesaji Sekar Kedaton. Sing ala katuta barat lan banyu mili, sing becik mugia bisa merenani dumateng keluarga agung warga masyarakat wonten ing Desa Semboro. Kita sedaya tansah pinemulan kawilujengan rahayu kang pinanggih. Adicara saklajengipun sambutan saking Bapak Kepala Desa dumateng Bapak Antoni wekdal kula semanggahaken. Nggih, ngapunten, sebelum kita berjalan dengan penuh semangat, saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku pribadi maupun pemerintahan Desa Semboro menyampaikan terima kasih kepada panjenengan semua yang hadir di acara ini tanpa terkecuali. Setelah ini ada pelepasan burung merpati. Ketika burung merpati saya lepaskan, nanti ibu-ibu kader berjalan ke depan di belakang jodan yang sudah berada di sebelah selatan sana. Lalu saya bersama penari, bersama para undangan semua, muspika ada di belakang ibu-ibu kader. Setelah itu peserta yang lainnya mengikuti. Setelah ini nanti kita ada acara hiburan. Namun ketika setelah nyampe finish kita duduk tenang sebelum acara puraan. Nanti ada acara puraan yang ratusan tumpeng di sana itu nanti kita makan bareng-bareng dengan tertib, nggih. Tidak boleh royoan, harus dimakan di sini, tidak boleh dibawa pulang biar banyak yang kebagian. Seperti itu, nggih. Siap? Dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun sanget, ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Antoni ingkang sampun maring ular-ular lumadining adicara menika. Nuwun sagung para rawuh tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang dahati nurmatan. Dungkap adicara saklajengipun inggih menika pelepasan burung merpati. Kanthi lepasin burung merpati mertandani adicara sesaji syukur sampun paripurna kanthi nyebut asmaning zat kang murwengdat Gusti kang akarya jagat. Bismillahirrahmanirrahim. Kirab budaya tumpeng klepon kanthi tema sesaji Sekar Kedaton arsa kawiwitan kanthi santi sura dira jayaning kanangrat sodrasta tekap wah dharmastuti. Rahayu desaku, rahayu budayaku, rahayu kang sinedya, rahayu anjayeng bawana. Monggo Pak. Kawula ingkang kajebak minangka anata adicara kang nderekaken mangayu bagya lumadening adicara sesaji Sekar Kedaton wonten tumodungkap ingkang kirang nuju prana penggalih kemarana kawula nyuwun jagung lumet dereng samudra pangan.